saka toko harapan. Urape sapa? Atine ngono. Ayo. Barang wis ana ing tangane Putra. Merujuk mergo saka pokalene. Sapa sing ora delok? Duane iku wae. Kira-kira becek 8.000. Ini arlojine yo senajan kuno yen mau golek baten 500 mesti iso. Yo rezeki ini ayah. Apa sih mau dadak omong-omongan bareng adine salam bareng. Arek wedok kaya ngono iku akeh tunggal ya. Beli kok kali dewi sing marai apes. Camat. Lho ya opo kabare arek itu, Cak? Ngumpul ae. Kon ndi ku mau? Kebrungu. Suarane wong nyopo dewi. Matasan mandek. Ora sido nyeklak kan. Lho, Ridwan. Tahu pokok kono iku kan? Wangsulane matasan lali karo anyane sakmono. Boleh rezeki, Cak. Wong dagangnya di pasar-pasarnya iki yo boleh rezeki, Cak. Mosok nang ya bene, Cak. Kono iku lho. Nompo kita iku hancur ngono. Rezeki merusut, Ban. Kono iku enggak rasakno gue wong, Ban. Apa sih? Giwang iki lho. Giwang bare arep mesti. Ana wong butuh iku mau kaji arep mulai nggo butuh duit. Tak cukup duit mulai. Datang barangnya gimana kok barang wong iki yo. Lho. Semuanya ini orang sokonan Kak. Salah, dibandani lah. Dan mesti ini jam loro aku nduk tuku harapan kono bayaran. Nah, kadek iki mau kenalan bare adike si Salam iki kok pucuk ega ngomong-ngomongan sampai tanek. Biar semayane. Adike Salam sing pundi sih? Gak ngerti jenenge. Hatimu nambah ya? Iya, iya. Ngono marane. Ayo semok ngono marane. Dari ayam gak semok mau sapa beli Cak. Iku ngono lho Cak. Ngono iku. Anake sik durung bisa berangkat, bojone matek wis semangat. Rondo. Wis. Tutup omonganmu. Seneng nek ketemu. Rocok yang mergane arek iku mau. Arek wedok lah ini temen itu rezeki ketika tangan burung rocok jangkrik atau apa tinggarai mulai lancar elingo upok di upok ya dikit sampai ke canda asmara ini kari-kari yo bener-bener burung cakap burung lalu iso gak buang benang tenur. Ditakoni Ridwan gantilan. Apa? Benang tenur? Loh, iya rek. Iya. Tenang dulu ibu, Pak. Ono pirang Pak? 10 Cak. Kualitasnya 20 S Singapura. Tenang Cak. Itu Cilacap. Itu di mana? Itu esok. Ini Cak. Kau ngerti tak? Benang tenun ibu barang alasan oh cek masih penuh boleh hubungan dikit harapnya yang dibuang ibarat pokok aku bisa ngurus DO mereka kita bisa untungnya juga kira ya ditulis ketika ceritakan ini cuma Cak temponya terbatas sampai menit yang sesok gak dijopo hilang Matasannya tidak mau layang-layang sing pamerake. Wah, sausé iku banjur padha ganti. Wis, cocok. Terus mayan ketemu surup mengko ing omahe Ridwan.
Matasan gitu. Tekan perapatan ngiwo, ngetan, terus ngidul meneh seput banjur mandek kedandangan sepur liwat. Sepur liwat budal maneh bareng karo kendaraan yang rame. Parane ngetan, ngidul, terus ngidul bablas banjur mandek sawijining omah gedhong. Lan kuwi Dukatine dijaga. Matasan omah iku omah daerah kono. Omah-omahe kaum itu. Wayah jam 3 awan biasane sepi. Wong-wong iki padha turu. Ananging Matasan ora. Ing pikiran ora tenang tenon ateges umpo sakuluan. Mula langkahe tetep marani pendopo sepi. Asu turu ing ngisor kursi ora cukup. Malah kluyur-kluyur minggir aja. Kaya-kaya kena perbawane wong. Bangun! Kekrungu wong kosek-kosek ing kamar ngarep. Ora suwe lawang ngurusi nanging wis cukup kanggo mastagake yen sing ngake lawang wong lanang. Yaman lan metas kabeh. Sugeng siang, Mas. Apa Mas Darman wonten nggih? Matasan ora aweh kalunggaran babar pisan marang wong kosek-kosek. Pak Darmin kajengi kula. Pak Darmin wonten. Suarane wong aras-arasen ing jero omah. Pak Darmin keluar kota. Waduh. Matasan saja gelo banget. Ini kok pukul-pukul silah mikir-mikir banjur Kondure iki apa kita? Bedeng setu. Wah, kasih. Anu Mas. Niki. Riyen niku Mas niku Pak Darmin niku nate rembag-rembagan bab pabrik kaos gitu. Jenengan ngertos salamate. sing ditakoni tetep ana ing jero kamar, amping-amping lawang. Mripate mangkel kaya bocah cilik nonton barang aneh. Lah wong iku pancen bilang ngonane tingkahe Matasan kahusan. Pirang-pirang iki lho. Ujare alon semua. Oh, tapi dieling-eling riye. Pabrik kaos nyandang penak. Tinggal. Matasan mencerem kaya guru bedheki etung murid. Kulo anu pirang-pirang. Wangsulane murid berentolo. Yen nek anu nyandang penak niku enget kula nggih wonten anu nika. Lurung Rongkowati mriko. Lah, itu nomor pirang-pirang. Awak Coba pasar sepeda ngoten. Rongkowati. Nggih, matur nuwun. Waduh. ora ngenteni wangsulan saka omah iku karo masang kacamatane pula betul. Matasan nginclik marani Dukatine. Untune mrimis, klesak-klesik bareng ucapane kang karitu. Bareng Sugeng Sari. Yuk, Rongkowati, Pak Mas. Yuk. Ukara sing kari dhewe iku mau kanggo tumpakane, kanggo Dukatine. Tumpakan sing regret ora tau disregeti. Nanging tetep setia, mesine ora tau onyo, ora tau mogok lan dijak nyambut gawe kena pengane. Diundang Wak Mas, kaya undang-undangane wong Surabaya. Wak Mas, Wak Gus, Wak ini sakit. Dheweke terus numpak Dukatine. Terus sing kutha Surabaya sasi Agustus ngarepati asar. Nampok bathuk. Sing ono ing jero bathuk
mung benang tenun 80 bal. Barang kang mongko ing pasaran bebas. Benang tenun ateges posak ingkang sesuap nasib kanggo besok. Sakwise minggu mulon, banjur tekan dalan Ombodowo, kiwa tengene gedhong-gedhong gedhe. Katine dalan itu sirahe tolak, oleh kaya selae wayang golek Umar Moyo Nasabah. Wasana mandheg ing sakwenehe gedhong cekit. Mripate isih adreng nyawang gabag kang ana tulisane pabrik kaos nyandang. Jajak dheweke mlebu ing kamar cilik cekli sing ana ing ngarepan. Ya Tuan. Tuh, si A batine ngesuruh. Blereng srengenge durung entek, dadak wis ditapak kaki swara alon wadon. Terus bareng sulane silang. Katon rupane arek wedok iku sing nyuwara iku mau Wahyu. Terus emang ceritane ana bocah ayu lungguh ing ruang cek lima. Esene minarakake lebene Matasan. Baru sepisan Matasan terus langsung kasmaran. Kasmaran ing wayah asar. Pikire geguyu gagasan iki. Urusan benang tenun dari Matasan eling wigatine nyoba nganggo basa Jawa Tengah. Kula niki enten janji kali Tuan niku sing minggu nang niku. Tuan niku. Tuan Darmansyah dan bagian pasokan. Iya, nggih niku. Ngono iki saut Cahayu. Niku rak sing ngurus tukon benang tenun niku lho. Ngono omongi Matasan, kok cetrok-cetrok kae. Bocah ayu mantruk lan mangsuli. Tuan Darmansyah sampun kondur, para direksi kondur jam pagi. Lho, alam iki kok sing bukan. Mriki papike kalih bidange. Kalih tata usaha pabrik. Iku nantore rak pun tutup. Oh lagi. Iku boleh mriki ditutup jam sekawan. Warnane kenes nanging teges. Gratiake gak kuati. Wis oleh katrangan jlentreh, Matasan meksa ora enggal lunga. Isih seneng ngematake nyawang rupa sing kenal kanel. Lan eling diune benang tenun kang diwatesi nganti tekan sesuk-esuk. Anu cek. Iku griyane anu daleme Tuan sapa mau? Tuan niku urusan benang tenun niku. Darmansyah. Nah, nggih niku dalem iki. Turung Pondoro nomor sekawan. Pondoro. Wah, daerah pundi niku nggih? Daerah perumahan ninggal niku. Oh, celake durung Simonebah. Golongane jenenge gede-gede Jawa nggih. Waduh, telepon nomor kita. Hampir telepon bisa nggih? Nona Ayu mau menehake nomor telepon Darmansyah, terus geledah-geledah lancine, ngetokke tas, ngetokke kaca pengilon, terus nomor telepon mau dicatet. Si bocah wedok nelusake pipine kanthi nyawang ing kaca pengilon ing tas. Sampeyan iku ajenge napa? Oh nggih, ajenge anu ngambil telepon. Lah nggih niku mangan nggih. Oh, putih ini to niki. Oh, nggih, kula kinten ora. Nggih. Halo. Pak Darmansyah. Matasan iki, Pak. Nggih. Matasan, utusane Pak Darmin. Nggih, konten kantor niki. Ten kamar kerja nih, sinten asmane cek? Nining. Nggih. Nggih, kula teng pabrik niki, Pak. Nggih. Tapi benang tenun. Nggih. Nggih, leres. Apa? Oh, katai
Halo? Halo? Halo Pak Darmansyah? Waduh, teleponnya rusak nih Pak. Nah, ya apa? Boten krungu Pak, boten krungu. Oh, nggih, pintosi. Nggih, kula langsung mriku niku nggih. Nggih. Telepon diselake. Urusan benang tenun bakal beres. Darmansyah mau kondo pabrike pancen tutup benang tenun. Yang pancen ono barangnya bisa langsung sesuk pengelukake gudang pabrik atas pesenane Darmansyah. Urusan benang tenun bakal beres. Pokoknya ini langsung ngarani omahe Tuan Darmansyah. Kari urusan ini karo ini sing dulu iki. Aja iki mundur gitu. Dalam itu di kita kone karo mesem. Digawe sakta segala manusia. Ada arek wedok terus kebimbang yang wis pasangnya semua. Wedok ini nomor. Irman, Putih. Pambil ini orang langsung dilakoni atasan. Ono wong teko, wong loro, lanang siji, wadon siji. Sing lanang gawe dempal. Iki ngadenono dhisik tamu. Kamu kan Mas, kula perlu datang meeting rumiyin. Boten wingke. Lho, lha opo datang wingke? Teng jeding kok. Tipis. Oh, nek apa wis mau ya. Iki. Matasan ngakak krungu tembunge wong ayu sekolah. Nek halus kok bisa ngomong juga ngono. Ning cep guyune Kak Andek mergo ing ngarepe saiki adep-adepan Meha Duwirung ana rai lanang jegingis. Langkung wadon untung ramas. Matasan kontrak berubah pola tak seko kekelan dadi dinas klinis. Urusan apa tuan? Oh, pon. Urusan kula rampung. Dika mawon sing rukun tenaga kalih. Iki iki. Pun. Oke, pamit. Ngono jari terus ngono. Nalika Ducatine wis dicongklang, gagasane Matasan isih misuh-misuh. Wong ngene. Ya ampun ayune gelang-gelang. Ngampun yo. Eleng atur salam arek wedok sing cetake rezekine mau awak. Pikirane Matasan dibundel iki. Iya. Wong dagang ngono wong wadon cirihane. Geneng-geneng ngrengeni atine dhewe. Yo iki ya dagang dibudali ijen, bandane wong dengkul karo anggap kakakmu oh jenenge iki. Yang upaya sak puluhan. Diupaya saiki dipangan sesuk lha pitik. Pangan saiki cucuk saiki teh. Ya karang omah larang. Lelakone Matasan dina iku isih dawa. Dheweke sedo menyang omahe Darmansyah. Direksi urusan bahan pabrik kaos nyandang penak. Dheweke durung tau tepung. Omahe ing daerah lar-laran kutha anyar adoh langut. Ananging yo dilakoni wong niate golek rejeki. Mung sarana ati kang takak. Upa pangane sesuk lan sok emben kuwi bisa kecekel takak. Mula ora kena wegah. Ora ketang kudu ngerai gedhek awan-awan digah wong tuwa. Wong bakulan kaya dheweke beda karo uripe pegawai negeri sing wis ajeg nampa blone dosa sensasi. Megawe ora megawe. Pokoke saben esuk ning kantor daerah. Bareng Matasan. Budal saka omah wis nengkreng ning dhuwure segel Ducatine. Sing durung ngerti ngendi sing. Sing itu duwe durung ngerti. Apa meneh kecaran rezekine yang ngerti yo. Nah, kaya awan iki mau. Upama ora ketemu Ridwan ing ngarepe toko harapan, lah mongso oleh rembug benang tenun. Nanging mbuh priye jalarane, Gusti Allah kuwi tansah maringi upa marang wong sing nyepaya. Wis, sakwise rembug karo Tuan Darmansyah rampung, dheweke nyeput nggoleki omahe Ridwan.
bensinnya entek. Nah, Monggo pompa bensinnya adoh. Wes. Upo samplokan iku luaran rek omeng kutha Surabaya. Ya omongan, ya apa? Iso metu ah, nang tenune. Mulai rembuk serius iki lho. Wah, soro cak, soro. Ini cak, meniku sesuk iku hari besar pelabuhan cak. Gudangnya tutup. Apa? Loh, apa kon mau gak ngarai? Kon bakulan gak karuan gunemuan ribuan. Kocok ngono kon iku. Saiki apa iki? Sabar cak kocok motor dhisik sampean. Menisu, ayo padha nang ngene sapa iku? Anu manajer gudang iku. Apa meneh? Apa gak saiki? Wong ilmu cak. Temen sih, kon ngerti wong ilmu. Tak kon tak sing keset. Gak percaya aku. Ayo, gandola aku, bonceng lo itu. Ayo, parang bisa gini. Iki gak nih perkara duit wan, tapi ini kepercayaan. Dagang gede, yo pokoknya iku. Nah, sing ditekani ora ono. Nonton bioskop. Ya apa ngandakku, Cak? Ujare Ridwan bareng tekan omahe manajer gudang Kalimas. Sabar wan. Wong bakulan kudu sabar. Yo, foto dinteni do baru kali kono. Mengko sekiranya bioskop biaran mrene maneh. Yo. Mau benang tenun koyo-koyo wis kecekel tangan. Dioyak-oyak piye buang. Saiki wis benah menyang di anggone buang. Dadakno benang tenune arep merucut saka kegeman. Nubras meneh. Berjuang meneh. Jam 10 bengi manajer gudang lagi bisa kepethuk. Wose rembug manajer akur buka gudange ing Pino Prei. Andri ono sito. Kuwi dinggo mbayari kuli sing saben dinane nyambut gawene. Paksa ngatasan aku. Ya ampun enake dhewe pegawai gudang pelabuhan. Sakjane ra gak ono hari besar pelabuhan. Tapi dipraikno, perlunya sing dinas gudang oleh bayaran lembur. Wah, ancur negara ini terus. Aturan buruk sesuai wae. Gemer mengi Makassar. Jam 11 bengi Makassar lagi kali. Awal kesel nanging lego. Reka dayane bab urwete benang tenun sajake kasil. Nalika bibit gletak dheweke katonan mining terus ngambil kuwi banjur dikai ira-iraan Leterong minggu sakwise perkara benong beres. Matasan duwe pokal arep ngrampungake perkarane karo Nining. Raga tunggal ing lakon kasmaran ing wayah asar. Oleh marani wayah asar menyang pabrik kaos nyandang. Matasan sengaja sore iku ora nggawa duit. Lelun suarane ganteng seneng ora bocah-bocah koyo wis pisanan. Monggo. Ono mansulan. Kok suarane ora penti. Wong-wongane yo jenggis karo mromos. Nining aku iki pitakoni brigam. Oh, ini ampun di tempat. Apa? Di tempat. Cek bener ya kan apa tidak? Di tempat gandengan kali ini yang tadi benang tenun ing damel iku padu kali goblok. Apa? Kali. Oh, lah. Lari ini pancen nopo lari ini pancen gandeng kali ini kok. Ini genah. Oh, yang pancen di sana gitu. Sama mriki kayak ini kamar sakti. Lah, ngomong telepon lawan kok yo dicopot. Lah jelas toh. Ya dhek sing lanarane tiyang tadi nang tenun iku. Nang tenun sandor 55 sadane rugi pabrik Mas. Oh, ngoten.
lunga saka pabrik kono ora betah. Nining wis diusir mergo dianggep komplot karo wong sing telepon neng kamare Nining kuwi. Komplotan ngedol benang tenun sing wis akhir pirang-pirang puluh tahun. Wih, mata saninggal lunga wae. Bisa ngono koyo mencolot-mencolot. Dheweke dadine dikira wong apus-apus mergo benang tenun kuwi wis benang tenun ora kena dia alam. Waduh, tujune lho, sore iku dheweke numpak becak ora nganggo bugatine. Mergane dheweke iku duwe karep geret Nining nonton bioskop. Numpak becak wong loro ra bisa ranggul-ranggulan ning becak dalan. Anek goncengan numpak Bugatti Unto ae kaya musuhi karep nyang pasar Pabean. Gawean lawas piye ta. Tujune iki mau gak numpak Bugatti. Aduh kok. Tak ciet ditengen. Dheweke konangan dadi maklar benang tenun bro. Nining, oh Nining. Awakmu merak menyang jeng Nining. Nasibmu kok cek eleke. Terbayang-bayang ulate Nining sing nyabruk. Saking panyebar semangat 29 September 1900